Sallallahu Nabi Muhammad.
Gusti Kang Maha Suci. Kula nyuwun pangayoman, kula nyuwun pangapunten dhumateng Gusti Kang Maha Suci. Siralah datolah sifatullah. Kula sejatine satriya nyuwun panguwasa, nyuwun wicaksana kangge tindaki satriya sejati. Kangge welengan hanyirake tumindak ingkang sarwa luput. Om mangrancana sultan sidis karing bawana langgeng mengko tongger ora Kudara ya Bratasena. Wayang lur ya titahulun Raden Harya Werkudara ya Bratasena yektine Purwa Madya lan Wasana manteng ingkang dadi pangestunira Wastratmaja.
monggo nyatani jeneng kita pinikaya minangka satriyaning nagari monggo nyatani jejeban kita dadi sinapanding ngalga jejeban dadi satriyaning negari mono ora enteng ger tumraping lelabuhan gayuh kautaman jeneng kita Werkudara pengin gayuh wujuding kasampurnan senadyan jeneng kita wis nampa wahyuning dewa senajan kita wis nampa kanugrahan saka Gusti kang ngakarya loka wujud daya linuwih jiwa Senopati kang sira tindakake jiwa Senopati wahyuning Senopati agung benjang impang Bratayuda jaya binangun jeneng kita kabiwada jeneng kita kawisuda minangka jejaring Senopati Ngalaga jangkep nugraha ingkang jeneng kita tampa abet jejeg wuduting Senopati Ngalaga mungsuh para Kurawa ingkang kumawani tumindak nista jeneng kita ingkang wani manjing rananggana numpes tumindak ingkang agara murka nyirnake watak budi candala sampurnaning jeneng kita nampa wahyuning dewa ingkang mapan sak jroning kulit sajiwa marang sak jabani daging nggih Werkudara ingkang jeneng kita gayuh wujuding wahyu dharma kabagyan kulawangsa ya kuwi kang kinaranan kasampurnaning wahyu marang bebrayan agung ing Amarta nggih Werkudara wahyu bakal bisa mawujud yen to jeneng kita bisa bebles ing panembah laku ingkang utama ora nalingsir saka anggaran pangeran fardu ilallah barasul kudu tetep kita gondeli nyer Gatot Werkudara Werkudara Bimasena Ganja Wasrasya
sembah miring ulun apur barisan murping Langkah akan wargutara Sajane urip bangsa kudu elek aja ati mumpung elingo tambe burine atiai semono meski tak kato Ladok Yai Lurah Bagrana